Jangan lupa saksikan video-video terbaru New Megantara hanya di channel Dayang Asmoro Entertainment. Are you ready? Susu anget-anget, mantap, gedang goreng panas pisan. Yok hati sedia akan nyorong, nong meja yo dasarane. Warung tendo pinggir jalan, hang dodol ayo demenan. Wes kadung dadi langganan eman, sing bisa sun ngalekaken. Are you ready? Maju. Becek lemuri. Anget kopi, susu neriko porodia, gawe awak seger lan uga tambah tenaga. Gedang goreng iki ajane nanti likono, kaju kuriang inang kurangi belang dan riko. Negara Indonesia. Kopi susu anget-anget, Megantara. gedang goreng. Yes. Yang hati sedia akan nyorong, nong meja yo dasarane. Warung tendo pinggir jalan, Asik. hang dodol ayo temenan. Wes kadung dadi langganan eman, sing bisa sun ngalekaken. Anget kopi, susu neriko porodia, gawe awak seger lan uga tambah tenaga. Gedang
iki aja ketan tilikono kadung kurian kita ngurangi pelanggan riko anget kopi susu riko pok rodia gawe awak seger lan uga sambya tenaga gedang goreng iki aja ketan tilikono kadung kurian kita ngurangi pelanggan riko New Megantara. Terima kasih. Oke, dan dari satu para untuk warung Cendol. Spesial pesanan Bang Do dari Wong Jawa Seneng.